Bro. Lah SMS tak. Ono liya mek SMS operator wae ketemu ya Allah. Iki cewek apa cowok iki? Wih, ya kalau iki cewek iki perhatian kalau sama cewek iki. Iya. Iya. Makin dia perhatian sekarang. Kapan jadian perhatian terus ke lah. Oke, kalau mek perhatian kalau operator itu. Kapan kalau cewek harus ngobrol bicara. Nah, ini tinggi caranya apa? Nanti untuk kemana? Mau saya rumah loh. Musik utamanya. Apa loh? Oh, buat nanti juga. Oh iya ini well kagum kok timbal jamun kita oh, bensin Pak. Bro, ngapa? Nang omah toh. Nang omah. Jadi sibuk temen sih. Langsung Mesti salah jomblo iki ketara iki. Ketoke bahagia banget. Sibuk dolan nang HP wae iki. Timbang ae ndelok. Kanca ora jomblo maning iki. Di tak delok dia cacat-cacat karo sapa rek? Atangkrange mek menu klothok mau kok. ya mar sibuk dadine. Ngapusi to. Sibuk. Tak kira iso ora jomblo. Dus. Kira jete karo cewek sik nongkrong. Terus dia sing cewek, Pak. Wah jelas. Ora Cobros teh omong. Waduh-waduh jumblore. lah iya. Bruh. Rene-rene ke, Mbok. Gowo-gowo ora nganggo wong tok nyawa ora kanggo batang. Iya to, tuku kopi. Tuku-tuku ndi dhek? Situ. Ketuna. Ya, Di sepiro nek? mek kita. Kita. Heeh. Apa ya? Lho kopi kowe. Kopi, rokok, nasi padangnya 2 bungkus, mie 3. Nah, gue. Sakuliah apa? Kopi gue, kopi. Kenapa? Kopi. Kopi? Ya, Kopi apa? kopi ABC. Kopi
habis siap. ABC lho, ya. Yo Gendang tau makan. Sama-sama dulu deh. Lah, Main warung di utang. bocah pakai utang padha wae, kowe nyeleh duit iki nang. Kok takdir kan kayak gini. Ora. Nanti bocah kucruk tuh teko-teko ki tuku kopi. Ngomong kopi wis datang kanggo teh sama jomblo bebas ngomong tak sae. Asia. Apa tau lagi bocah siji to. Oke. Kopi. Lah ge bocah ge teko tuku kopi nang ndi? Warung Eropa apa prege? Aduh temen. Sing cepak tutup matane sing ora takdir utang. Iyalah. Ndang digawe. Nggih, Dek, siap Doro. Kerja ki harus menanggung-nanggung. Nggih, Doro nggih, Den. Wis barae wis siram yang raine iki. Arep kowe. Kopi layane udut mat bagus. Titik saya Doro lagi. Silakan cari kopi. Habis. Khususan. Monggo cek kopine dipun siram teng raimu. Kopi ini klub. Oh, yo. Suwun banget to. Siap. Kopi ABC. Kopi ABC ta? ABC ki. Wis diurung ki. Oke, engko Wes percaya wes ora kaya kono kudu ade telek. Marbare. Lupian. Loh. Duh. Japurane. Ora tutet kok. Loh. Kok batu baterai ABC? Kok tut njaluki kopi ABC. Lah ya ki apa ki? Kopi Ki? ABC. Ya wes betul to. Ya Allah. Kopi ABC iki kopi. Hah? Sing tulisannya ABC mereke lho ABC. Padha wis mate ki kopi, ki? ABC. Ya wes. Bener. Ya bener. Berarti salah apa? Ya aduh.
Asline sing gobloke sapa ya? Masa bener Kak. Wis manut lah. Jadi ora mati-mati ngoek bocah. Ora peta ora wis. Wis lah, udut. Oh. Kok kopi habis, kok kopi karo habis. Kopi kira ini kopi habis. Bodo amat. Bodo amat.